Wah, nang kantor wis telat wis kawanan iki. Angel temen ki ah. Oh, tenagaku ya wis standby. Asu. Bagus. Gelas. Lanjutkan. Oke. Wih, ini. Ya, Bang. Wis rasa ngamen mayang-mayang. Nang kene lo tak tanggap kowe. Toko Ki Jaya braoke. Wis ngamen sak losmu. Siap, Bos. Wis nyanyi. Isun sing ngira kakale kaya gedhigis. Katon tulus. Wih, Diana. Usuk kok 1.000 Lah. Raumu. Bos. Wih. Oh, apa kok 1.000? Usuk. Raumu mergane. Oh, apa? Oh. Dulur nyong tes tuku ge. Lah ki butuh meneh para kuwi. Kusik ki koyone. Oh, oke ge butuh 1.000 meneh ge. 1.000 Diana. Ki butuh pirang ewu meneh kuwi? 1.000 jare butuh iki. 1.000 ah. Oh, 1.000 usuk. Wis sing tenang tak goleke. Aku duwe job iki. Wis sing tenang nang kene wae tak goleke duduk manis ya. Sing ngira kakale kaya Stop. Wis, ngali rono. Aku meteran. Oh, sorry. Alah, bos, sorry. Gemboke nang omahe. Oh, celeng. Utang sik yo. Luweh. Piye? Ki ngene iki, Bos. Entuk terakhir gedean iki, Bos. Traik apa? Ala iki pesen usuk iki, Bos, 1.000. 1.000. Lah iya kok. Wih, lah kok kae temen dene. Lah karang arek bangun gedean iki ae gawe penen apa-apa kae lah. Apartemen blok Lah ya yes, pokoke kuwi, Bos. Iki pesen 1.000 lah nang kene sijine pira iki, Bos? 23.000 Lah pokoke wis kono sing penting 23-an. Heeh. Ah dirego selawe ora apa-apa, Bos. Sing penting aja pun saka selawe lho, Bos. 20.000. Heeh. Cocok, gathuk matuk. Lah ya kuwi. Pokoknya kowe tuku nang toko Jaya Braok ora bakal rugi. Asik nek iki pokoke iki adewe pesta tenan iki lho, Bos lho.